Angkot itu, Pak. Jangan dia. Melu po neng kene wae, Mas. Aku melu wae mung ndak kaya wingi 3 jam ngenteni malah jamuren awakku abeh. Alah ku yo dile to, Mas. Ora, aku melu wae. Ayo. Gendang. Mas. Yuk aja ndorong-ndorong ngene iki to. Pengen gendang. Popo ae dhewe iki saiki goleki bakul jengkol sing wingi kae. Bakul jengkol. Heeh. Kita nyayur jengkol meneh. Enak sih. Meneh. Wis 3 dino lho, Mas. Aku ki nganti ora kuat ngambuyuhmu. Ane nek uyuh sing liyane lak ora popot. Alah, mbuh. Gelis to, Pak. Iki apik ra, Pak? Lumayan. Mbak iki piye, Pak? Walah, iki to, Pak. Klambi ngene wae didol lho. Ya nek ra seneng rasah dituku to, Bu. Walah, nek mboten remen ki nggih mboten usah dituku, Mbak. Ngapunten nggih, Bu. Apik iki. Pak, apik iki, Pak. Ya niku anyar niku, Bu. Apik to? Piro, Mas? Niku 70. Larang banget. 30.000 ya. Wah. Yo dereng angsal nek sak monten. Tak undak 5.000 wis, ya. Dereng angsal, Bu. Anyar ya niku. Mampun tot. Mampun banget ya. Mesti bapak kayak ngentut, Pak. Kan duwe tikatan arene. Ngawur banget nek iki. Perman kodok kok ya. Pak. Pak. Bapak yang ngentot to. Ngiseng sik, Pak. Ambune tekan ndi ki lho. Pitik iki. Wong ora ono gluduk ora ono udan kok tiba-tiba mbaknya ini datang ke sini terus njuk nuduh saya ngentut. Welah. Jangan-jangan jenengan yang ngentut. Welah, bapak iki tak kandhani ape-ape kok malah ganti nuduh aku ngentut. Wis to, Pak. Mambu iki lho. Heeh, Pak, mambu ya, Pak. Ngiseng wae, Mbak, Pak. saya itu ndak ngentut, saya berani digeledah kok. Tapi mau mambu, Pak. Nyun pangapunten nggih, Mbak. Nek saestu sanes bojo kula sing ngentut. Kula niku pun apa lambune, Mbak? Mergo wis kulino kuwi dadi ra iso ngambu. Wis garing ngising wae. Wonten napa niki, Pak? Bu, Wes, wonten ya napa? Pak Hansip ben sisan. Ribut garing Pripun, ngising Bu? wae Ngene kaya. Pak, ngene. Iki lho, bapak iki ngentut. Ayo takon ngising sik to ya. Wong ambune Wis garing ngising rasa ribet kaya. Hansip, Malah Pak, gede tunggu. gede. Wah, ayo. Pak Hansip, Mas Mbak Mbok, kula niku nggih dirungokke. Saiki geret wae lah. Ayo. Mambu, Mas. Silitku kira kebelet ngising malah kon ngising. Nasibe benci. Orang ngising kon ngising.
Bojoku kira kedip ngising. Lha kok dipaksa ngising ki piye to? Wes, kowe meneng wae iki. Bojomu kuwi entek, kok ambune ra karuan. Kuwi jenenge kepesek. Bener ra? Wis ngising. Selamat pagi para pendengar 100,5 FM. Bertemu lagi bersama saya Indra Agus dalam acara Berita Sudut Kota. Berita pagi ini datang dari sudut kota Moromara. Segerombolan pemuda melakukan pengeroyokan kepada pria berinisial AO atas tuduhan pencurian di halte Sibang Raya. Pengeroyokan dilakukan karena dugaan korban berinisial AO dituduh atas pencurian berupa handphone milik JD. Berdasarkan penyelidikan keamanan setempat, ternyata handphone milik JD tidak dicuri, melainkan tertinggal di rumah. JD dan segenap pihak meminta maaf serta mengaku menyesal karena telah terjadinya tindakan pengeroyokan tersebut dan meminta agar kasus ini tidak diangkat ke ranah hukum. Namun AO tidak terima dan akan mengangkat kasus ini ke ranah hukum, berharap kasus ini menjadi contoh agar tidak terulang lagi. Sekian berita dari Sudut Kota, tunggu terus informasi menarik lainnya hanya di Berita Sudut Kota 100,5 FM. Asu, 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 asu. Bas. Asu, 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 asu. Asu tenan. Wis, Mas. Asu. Thank you.